iwong urip. Contone sinau ning dina Wong aja bosen karo unen-unen. Eh, ngrungokno pitutur luhur mawi dosa kasanah kanggo siraman rohani. Wah, Senin, Selasa. sela-selane selasane uripmu gunakno kanggo sodakoh Wong oh. sedekah ora lokak malah kebak, ora wutah malah wutuh, ora roboh saya bakoh. Poh. Bore, rebo, kerep sinau ben ora bodho. Mm -hmm. Wong nek gelem sinau mesthi ora bodho. Terus kemis, kemis luweh becik mingkem timbang kowe omong lamis. Mm, Wong wedok-wedok lho biasae. <laughs> Cerewet-cerewet kuwi. Iki nah, aku ora tau. Wong wedok sing kudungan lemes-lemes. Jumat, Jumat jumbuhno karo atimu. Apa mm. wae bener apa luput takono marang hati kecilmu, hati nuranimu. Kuwi yeah, yeah, mesthi bener. Sabtu, Sabtu ku wit tegese barang sing kewetu. Oh. Hari ini harus lebih baik daripada hari kemarin, hari esok harus lebih baik daripada hari ini. Sabtu de, minggu. minggu. Lah, Minggu wit tanggal bangcah, sekolah prei.